Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Ki ape blonjo pemirsa. Kok masak sisan ngeterno di Ferry sekolah kok ning gone Mak Kartini kono lho, wonge ning kono enek apa ora. Wis pengen tak montor sik. Mendung. Jadi canglang ta sih? Canglang kok. Banyune dot. Ki enek klambine engko salin. Pemirsa, kita berangkat sekolah dulu. Sisan mbek blonjo. Tuku kara mbekan bawang entek. Tempe. Terus minyak. Artine sampai kukut. Aku karek kowe kok. Kingko bar iki mulai. Ora lagi iku. Golek apa? Tuh, blonjo. Anu, Mak, ambek iku, Mak. Apa jenenge, Mak? Ya apa, Mak? Aku lali. Kara gak duwe kara? Duwe, kara Kangkang piro ki? Aku 1000-an. Yo, kara. Tempe godhong menek. Nek enek gak menyang kowe. Wah lah, eneke apa? Iki lho. Kangkonge tak milih. Yo api. Arek lho. Aku 5 kok. Piro kuwi tempe sing? Yo. Iki ae. Apa melas yo? Nek jagung piro? Nek 3000, isine 3. 3.000 sini. Isine 3. Ya wis, Arek melas ae. arek kok arek sing njaluk. Ya wis melas, Mak. Jelas boleh. Mas lengone nek. Yo, jek Mak ade, Mak. Siji apa loro? Sicok ae. Ya. Oke. Ayo lali kok ape masak apa? Ini. Kangkongnya sing ndi misal apa dhuwur? Sing kilo belum? Iki. Yo. Lah kowe kene. Aduh, Mak Kartini sampai bar. Nek dicicok. Kara. Karena ini Kali aku tanya. Kayak loro. wis penet. Asin-asinane apa? Asin-asinane ya. Galur ya pedho. Pedo piro? Ya Galur ya 2000. kayak pedo ae. Sampai tempe. Jika iku Mbak Dapi gak ngerasa. Wis diadai tas, Mak. 1/4. Kayak satu. 1,5. Yo. Ya. Sarane loro. Wis, terus Wis, Mak. wis. Apa masak tewel? Tewel. Bolo dah kembek kara iki. Yo. Lawae pelas. Tempe ya, Bu. Itu. 8 mbek 7. 8 mbek 7 15. Oh, 15.000, guys. Ya, Mak. Met, Mak. Sik tak bayar udah kangkung. Oh, iya. Oh, iki pesawan karena mendung ya, Mak. Oh, telo. Jan iki jam 6:30 tak delok aku ki gak gugup kok. Iki pindang cilik piro? 200. Kayak sitok ana anak. Apik-apik. Dah. Terus cok enak. Hek, tak jane. Lawae pindang. Pindang ngambek pedo. Wis dadi. Arek harga iki lho, kangkung. Ya, Mak. Udah yo 2,5. Dingi tempe ya wis bosen ora dipangan. Melas ae. Ini 20. Met, Mak. Ya. Terus nasi 30. Oke, makasih, Mak. Yo kangkungku. Kangkung ki nek sore-sore ngono ku lho, Mak. Oke yo. Yo. Masuk kene kan lho. Ya dadi worong. Ki nek isu digelar ning kene, Mak Kartini ki, yo, Mak. Ngidul ke Sendang. Nek Sendang kono piring. Mbak Suti, Mbak Nah. Ora Ana no. nggone Marni, Mbak Se. Oh, Sampai sampai ning pasar, berbalik ning pasar. mulai. Mulai bakul lontong. Bakul lontong saya ketemu. Oke, terima kasih ya, Mak ya. Lho, nggo motor. Ae sekolahane Peri kae. Mendung.
Mlebu ning ndi? Mlebu rene lah, ayo nyoting. Iya, kafe di syuting. Kudu mau sekolah ya. Ayo. Blonjo. Mendonge iki lho wis peteng. Ape nyeblok. Ngeterno sekolah, bocah iki ra kudu sekolah ae kalau. Ngono kae, guys, nek ning sekolahan ki yo marai jajan ki saiki wis ora enek sirga 1000, kabeh 2000. Lah kae anu buke kae dodolan tekek ning kantin. Kok cacah nek anu do tuku. Ngeterno ning ndi, Mak? Oh. Ngono, ki pulangnya siang soalnya jam Dek Peri pulang jam 10:30. Dadine tapi kan stuk MBG tapi enek kantine kalau ning nggone sekolahan. Tetep yo sangu jenenge bocah pemirsa. Saiki dikai sangu 5.000 kudu pure, diundhaki neh 2.000, sangune 7.000 cek kurang akeh. Ape sangu 10.000 lagi kelas 1 lho, bayangno kowe. Padahal sing amele kelas 6 e sangune 10.000, ndekne karepe njaluk 10.000. Takon aja kaken jajan mari goblok aku ngono lho, Mak. Kartini wis mulai wis bar. Nek esuk digelar jane pemirsa. Blonjoku yo ning kene mbek ngeterno Dek Peri sekolah, biasane nek ning TK yo sekolahan apa ning pasar. Yo Mak, selaudan Mak, mendung. Wis, Mbak Isma tak pulang dulu. Wis teko omah, guys. Iki ape kawan dulu. Tewel penggine ndase mangun kula sawoe asin-asinan. Tukok nang karang nggone karae. Iki minyak. Bawang-bawange ijek kok imblok. Tuh. Jagung. Pelas, cek duwe tepung terigu. Irisi mengkat pulau mbok abang lah. Randi kunir. Masak apa, Mak? Aku. Apa iki? Panas. Lodeh senengane Pak Riko ki lodeh. Nggone kancane. Nggone Sukar. Oh, wong Sukar. Yo. Apa iki tak gawe iki? Lha ya. Gak roh. Aku wis turu kok mulai wengi. Aku wis turu gak krungu. Gak duwe kunir, Mak. Aku lali ratu kula mbok abang. Karepku dikeki kunir ae. Kok lali? Lah ya ratu kuwi lali. Karepku tak keki kunir. Tangan pagi dhewe. Mboke putih tok, Mas aku abangku ijek. Ben putih jebleh. Penting pedes. Nek dikeki kene lomba abang nek kunir. Ora pemek apa-apa kan.
Lah aku lombok AWM tak kira lombok abang ku ijek. Ini lho berarti yo akhirnya Malah lombok sama abang-abang njukuk kok omah. Pelantang ngono. Enggak mbak Dili gak nih sawah. Aku iki kan sawah awang-awang ning sawah. Oh. Tuku sirami 2.000. Kok tuku? Pemek awang-awang. Lombok tapi murah kok. 2.000 lah. Kene 2.000 ku lah. Emak awang-awangan nang. 2.000 lah akeh. Kok tak kei jangan. Wah, duit rene ajine. Mau blonjo entek 20.000. Bener murah tapi golek duit angel. Ngene, blonjo 20.000. Ya entuk apa-apa. Wis sak. Nek tinggal pelan ya pemirsa. Dicuci terus di godhog tangge bumbune sik coba. Ini lomboke biasanya tak godhog ya karena kene kunir. Jadi ini ya gak usah digodhog mentah. Brambange bawange cilik-cilik. Brambang, bawang, lombok, terus dikei lada. Kita godhog pemisahane. Tewel tak godhog. Kita cuci sih. Tak cuci kayak kemiri. Terus kayak lada. Terus
wis di bumbune pemirsa. Terus iki ape oseng-oseng pedo karo pindang. Agak asin-asinan gak enak. Iris lombok. Terus lali nek apa dene dikei sop-sopan piring karo mak gamis. Besok ngesop pindang cilik ning kene iki murah, cuma 2.500, isine 4. Terus pedone 2.000, isine 3 ya nek sing 4. Tak cuci mang. Irisi lombok, tomat, brambang, bawang, wis iki bumbune karek nggongso, terus jangane dimplong-plong. Pakai santan bubuk Mbak Isma gak lereng malet pangwangan. Biasanya kara kental gak nduwe. Nah, dikit kara bubuk ya wis. Kara iki apa jenenge? Di sini yo lagi 1000 guys, murah. Wis degedeg aduk burung. Kita yang godok ini ya, nunggu sampai medok. Penggongso bumbune sik kelancik oseng-oseng. Alhamdulillah. Gila. Sampai matang, sampai kecoklatan pemirsa ya. Ini sudah tak buang airnya, diganti air santan. Sedok ya pemirsa. Kita tuang santannya.
ini. Jadi ben gak kaken banyu, ben buket-buket. Ganti santan. Oke. Masukkan bumbu. Jadi jangan ya. Yes. Tinggal goreng pindang.
celuk ngedul guys. Oh, jangan tuh. Langsung cilok. Selesai masak-masake. Prasida melase sesuk ae mbek ngesop pemirsa iki sawe iki wis dimasak kabeh sesuk. Cek butuh urip. Melase sesuk ae mbek oseng kangkung apa mbek ngesop yo. Iki wis enek lawuh kok. Masak salah satu. Oke wis. Iki untung-untung pindang ambek wedot terus jangane lodeh tewel. Oke selesai. Oleh masak Mbak Isma ngono ae kontene tak tutup ya pemirsa. Terima kasih banyak sing wis selalu mengikuti kegiatane Mbak Deni, Mbak Isma wis selalu support ngek semangat cara masukan wis didelok terus iklane wis gak di-skip sepurane nek klera-klerune Mbak Isma tutur kata yang salah sepurane sing akeh ya pemirsa. Terima kasih banyak mengikuti Mbak Isma dari belanja ngurusi DPR terus masak. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.